He. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sore. Saiki ceritane iki arepe mancing. Mancinge ning Kaliwangan. Mancing uceng, palesan kupring. Iki palesane cahya apa iki? Oh, fiber larang rodaan. Aku tangge palesan pringe. Ya wis yo, didelok keseruane. Endi? Endi ula Pak? Nah, iki kaline. Iki jenenge Kaliwangan iki, guys. Ya. Kaliwangan. Hati-hati ya ditawang jalane. Yo, engko roro gejegur engko. Angger duwe HP, ora angger duwe HP anyar mesti gejegur banyu ya. Yes. Ayo guys, kalau guys, sepote guys. Yo. Sepote menarik iki, tapi iwake uceng. Uceng karo wader. Bersama Pak Endro Joyo, disponsori oleh Salon Mona Lisa. Juragan lele adike banyu mili tapi iki. Lek sing iki juragan caon, ya toh. Wes yo, di lokasine. Terganggu sedikit. Bersama Arifin. Di video dhewe lecet. Nek pas entuke suwi. Gak ngono kan diseleksi to, Bro. Diseleksi, videone kok diseleksi, he? Dipedoti no. Jane ra nyemplung kok dibel. Pangane cacing. Tombo corona iki, cacing lek dilek dari desktop. Ayo guys, lokasi guys. Harus milih guys. Banyu milih. Enak iwake ora guys. Ora kena guys. Oh. Oh. Apa iki? Oh, suwean pempes, guys. Aduh. Maklum. Ngene iki lek mancing ning kali ngene iki ya wis ngene iki. Lek ra pempes ya swalamoh ngono. Kadang ya softtek barang. Enak ge roti kita ya. Masangnya gelis. Ayo guys, iki lho guys, lho iki jenenge iwak uceng, guys. Iwak uceng iki. Iki. Iwak uceng paling gurih, paling nikmat tanpa dibeteti pun wis rasane gurih. Emane malah dibeteti uceng iki, tenan. Sore-sorean guys, oh ora kena guys. Kuras cakai mau paling. Ndi. Oh iya, iki oleh iki lho, delokan iki. Iya to. Rame iki. Setrek ewonan kali iki. Oh, cuwilik itu lho, guys. Cuwilik pol, guys.
Ayo guys, balapan guys, nggih palesan prank kalau palesan fiber iki. Kae kancane lor kae bae Pak Indra menyendal terus pisan. Ini tas budal pisan iki. Sik to menyek we. Uceng mania, mantap. Guys, iki jenenge iwak uceng. Lek uceng kuwi enak, lek uceng-uceng sing gak enak. Iki kepisi kadung celehne rono bane malah ora nyendal-nyendal iki. Iya ya, Pak. Nestor. Lho guys, palesane pring guys, beraksi guys. Iki palesane ukurane wong mati iki. Jarene wong biyen kan sing kondang palesan sing ampuh kan ukure wong mati to. Pring ukur wong mati lho. Ora direpokno. Ayo sing wong nganu ya iki termasuk ngono ya iki. Iki dudu ukure wong mati lho guys ya. Kodaran ukure wong mati. Mania mantap. Wah. Mantap, Mbak. Parine aku ada ini Mbak. Ini ya tak tadi. Tapi ibu kita Andra lorono iso karo kono arep kene. Engko gar ditempukne, diedit terus diunggah ning ayo guys, endi guys? Oh, apa iki guys? Wah, kecantol softtek guys. Oh. Tenan iki. Uman iki ini. Mau kepes muange kok bumi. Masa? Ternyata disponsori oleh mie sedap. Maklum guys, ini tidak jeguri. Mergone pancingnya cilik banget. Ukuran pancing 0,3. Ini sak caci tak pasang pisan. Aja diceblok nih. Guys, iso mantap ya. Sorry. Iki lho guys, walah plastik guys. Isine plastik tok. Leh. Kresek mania. Sur. Yes, rais daun untuk uceng amen untuk plastik ya banggaan ini. Mbah engko durasine pira engko? Saiki wifi wis padha akeh nyantol ya, Dak. Rasa bingung. Ngupload iki. Kidulku amen dandan tok ya banggaan. Oh tak kira dandan mau. Mas. Entuk guys. Entuk. Ora nyantol blas iki guys. Iya iki guys. Lho
Lo ngene lho ditinggal nglinting iki mesian. Sikat guys, ora enak apa-apane guys. Lon mau mentul-mentul palasane. Keterak banyu ding mentul-mentul Kayak Pak Indro ya meneng ae kan ge. Iya Pak Indro. Sudah entuk ora? Urung. Lah urung entuk tak puterne. Apa iki Pak Indro? Wah. Gawedi Pak Indro. Iki kira-kira digoreng garing enak paling ya. Nah iya toh guys, nglinting sik guys. Nglinting sik guys. Woi, go lintingan to memang tak kira ra nggawa. Pas jane kan. Posisine wis pas. Woyo, ketok apa ke? Aduh. Nyau. Kali desa saiki yo ngono kuwi lho, malian. Isine resek tok. Plastik, kresek, sotek, sempak, wes. Mbuh wes. Oh iya ya. Delokne cacah ku. Biasane mancing nggih cacing nggih roti apa iso. Lah ya dijajal dhisik to, sapa ngerti. Rum nemu rokok. Rokoknya rasane uceng karo wader. Surya rasa uceng. Kulkasannya enggak apa-apa Mas. Kulkasan. Woi, cek iso. Iso lho. Iso. Nggih roti iso no. Iso nggih roti. Minyak bandi wae. Iso endi? Kepuy welut. Kepuy welut aku. Oh, mari tangan ditek-tek mulut malah kowe enak itu. Wah iya, weh. Jan. Wis gah golek cacing ya, Sok. Cahetan kae nimbo ya ketoke. Ndro. Lah kok ngece aku ning ngarepku. Nek wong nyangkruk ning kene sandinge dipuancingi ngarepe. Kawasane sapa? Wis digaris ora. Lah iya wis digaris barang sing dipancingi ae. Iki spot andalan ora mangan blas to kene iki. Ini paling kena akeh gitu. Ndek ngene kaya ngono ya ini ya.
cangkeme do suwek-suwek paling kan. Sing ra kena kendali yo. Ngeplok lara dia. Gawe. Isi, Mbak. Ya udah papat sholat awan. Pas mila lagi. Bayar mila yang papat kok. Ada utang juga. Mbak ini ngece nang arep kupas malah. Wong entek lo pakane layak dindul-dul ra nyendal blas. Enggak mentul walesane. Ini kena Pakan lek nemu. makan. Makan temon. Campur nagawa. Apa tadi Den? Diprangi Wak. Bisa lukat ya dan sendal ra cepet iki. Wow, pindah gen langsung.
Palesanmu ra mok gawa. Ya. Survese. Mergo wis sore gek diwisi ya. Aja lali lek delok di-like, komen karo subscribe ya. Oke? Salam mancing uceng mania. Mentul palesane.